Bos AC nanjak. Bos AC mangga. Masih buat Mama Reno, mamanya Sena. Nok A5, Nok A5. Nok A5 Bos Taiwan. AC yang punya Taiwan mangga. Lintang kang damari, ombak kang bantali, angin kang ngiliri, mendung kang bayangi, kula dedungan ning setiap pepekan, moga selamat kakang sing anani lautan. Nada Santia kerja bareng ZP Audio juga Aira Production. Gantulan ini jangkar mangkut dekati, kakang mangkat berlayar demi anak istri. 120 dina kakang ning dhuwur banyu, moga selamat kakang sing nemu rahayu. Bapak izin, Bapak Ajat, Ibu Ajat. Ayo Pak Haji, Ibu Haji nanjak Ayo, Pak Haji. Asik, Mang Dasim semendi kana. kanggo Mang Dasim. Balik tak kana. Hei hei hei. Najan penghalang bidak rintangan, Hei. doane kula Hei. ora pekudung sampeyan. Lagu rada mules temennya. Udah, sapa kini. Bapak Hajat matur kesuwun. Matur kesuruh Pak Hajat. Bengi sun malih, awan sun ngepung, bilani lagi ukian alon, bilani lagi ukian alon. Terima kasih Bapak Hajat. Gantulan ini jangkar ngangkut hati, kakang mangkat berlayar demi anak istri. 120 dina Awas ya Nok. kakang ning dhuwur banyu, moga selamat kakang sing nemu rahayu. Mancing sontong ngono ya Nok. Nada Santia maning coy. Ayo nganggo tim tek, jadi kan Mang Dasim. Mang Dasim Buat di Kang mana? Lovers. Najan penghalang bidak rintangan, doane kula ora pekudung sampeyan. Moga sing selamat ning laut ya Sing Kang. selamat ya Kang. Mancing sontong sing akeh piye.